Lho. Nggih. Kok nggih. Yes. Tok. Ya. Yang ada nih gini. Yes. Anu ngene. Ade rasa keberkatan iki. Apa? Tak kira iki lek dongkrak ki anu. Tak kira wis bowaran kek Mati. wis sembuh. Krungu-krungu ki ngene. Jare arep apa? Menawa ora kek ora ndang mulih-mulih ngono, awak dhewe ki diundangi ngono. Diundangi pitung pengen. Ya karep lek ya. Pitung dina pitung dina. Pitung dino. Ayo wis sembuh pitung dina. Ya. Nggih, yes. Yes kuwi. Lah kok wong iki cangkruk karo ben ditepeh. Ning ndi? Ning koyo ning buk-buk kono. Koyo iya seras itu poin. Iya. Piye? Kayak kowe mangar nyandi iki, Mas. Aku emang ya arep rono, aku mangarepan. Lah Aku yo njimbu apik. apa iki? Kok apik elek jane. Cerita duka iki, Mas. Apa dukane apa? Emang aku kan mlaku rono to. Heeh. Ning kene Tritang. Iya terus. Aku ngrungokne ngene-ngene. Jareke wedhuse. Wedhuse iki ngimpang. Mati, Pak. Nek sapa kuwi? Jareke ngene Tritang. Nek cerita Iya. piye? Asine timbang mati wae dipindah ae, dipancar. Nah, wis ngono ya enak sakjane. Piye? Kayak keruk cuma gremeng. Wonge. Sopo lho? Pasti radio gemboso sae. Tidak rungok-rungoknya aku tau krungu suarane. Lah jabang baik, lah bocah ning kono kuwi ngono. Ya Allah. Ini iki penake nanti. Ya apa yo anu, ngene jeli tengahe aku yo ora ngeroh wedhuse piye-piye, karo menghibur piye. Yo, enek dihiburi. Lah, Dhek berduka cita. nah wis ngono kuwi. Wis muga-muga wedhuse Kusnul Khotimah Kusnul Khotimah. mlebu swarga. Mlebu iya wis swarga. Neraka ora Wis. apik. Ayo lah no. Mumpung yo ngene iki Wis ya. menawa yo poin. Siap. Ayo kamu mamake. Woi. Halo. Anjir kaget banget. Iki piye karo? Piye iki? Apa? Sepat pengen. Iya tak omong itu. Woi. Tak sore. Bos, aku mau gembrendeng mong kowe ya. Apa iki satu-satu? Yo, alah sikil. Tak omong. Oh, ulang wae. Sikil dugane. Tak omong. Si bocah Jere sapa? Jere iblet. Kowe iki sapa kowe iki seru lho, blok. Si aku iki ngiling-ngiling kok. Alah. Sing bocah Loro. ngene. Ora mulih-mulih kae lho. Aku eling. Oh ya Allah. Doglek. Yes kuwi antara kuwi doglek. Doglek ku ora icipos ae to. Icipos piye to? Joni. Icipos ae to. Dongklak. Iki ki tenanan lho. Kowe wis cepetan ora? Dongklak ki ora sing dike jongkat montor ning. Ah, iya. Toklek. Anake mbok demu. Lah jabang bayi. Apa mulih tenan to iki? Anak bang ya. Iya. Yo. Krungu-krungu aku menjerek ingis iki mang ya. Ingis sapa? Ingis sapa? Pengis lho. Lah kok jerek ingis? Ndas ae tak kapok ndas. Yo maaf. Ya kuwi lho. Ki terus.
Sebaliknya apa? Ora, balik merubah Merubah segalanya. Di baju takwa ora? Ora untungnya. Alhamdulillah. Kok untungnya? Aku ki terus tak samari adalah ki anu. Piye? Mulih kok kaduan, di baju takwa kelakuane panggah. Ayo Wis kuwi. padha kowe. Di baju takwa karo nyeklik ndelene malah cilaka. Jas, Bos. Dari guang. Lah ya kuwi lho, Wo. Ya menawa kena kita untuk sing Reget kita lho. cilik ngene iki. Sambat wae. Entep nih pecerinan gini. Ini sih yo ora kowe. Alah meneng wae. Ben iki tak. Gelut ae wis. Dan tak wasiti. Aku ngene iki. Oke. Males. Ayo anu yang Oke. ngene suatu kono. Yang ngene Oke. sama budimu. Apa ade iki? Rono to. Ngomong iki oleh apa? Ya sapa ngerti lek wong ora ngerti to anake roh-roh tobat. Alah pilih dolan. Iki dijak omong Oke we. Bila aku cara timbang ngomong ning ngono iki lah ya pilih cangkruk ning kene kaya yang entok. Iya kok rene neh cangkruk rene neh lho. Sak serku lho. Lah iya ora sak sermu sira sapa? Cilasu. Lah iya. Asu barang iki. Asu kok bada wek ngono. Pri. Supri. Yo sana yo. Nanti. Ora usah melok santet bakas. Kan di ono. Omae mengko. Tandangku yang Aduh. Beh, mandek kena. aku kira candok. Manuon, Gede. Beh. Ora diganti ngoke ra oleh wong omahe wong sak. Brono ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lebet Mas, hitam. Mbak, nomor Mbak. Gede. Nggih, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita percaya aja toh. Ya lah kowe to. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking kidul mriku. Kok ngerti lho memang? Saking kidul. Itu ngerti lho. Monggo, kalau lega. Boleh dikan itu ya. Bisa ora dibasani? Nggih. Yo juga lutan nek ngono to. Ayo ora sopan. Kula niki mboten gelek. Kula niki Kok ngerti memang? Mriku. Nyapa? Jalan-jalan. Jalan-jalan golek apa? Nguruti. Nyapa le kowe kok dituruti? Makan yo. Pengumuman karo kuwi to. Heeh, ngomong apa? Cewek iki mang karo dongkrak. Iki ndi? Cewek iki nek bosu. Iya bocah iki kok turu-turu we. Kok iki dijak ngomong aja. Setan ae ngono to. Iki to boro-boro kita. Tapi mana? Piye piye ngomong piye? Aku anu di ngomong iki cewek dongkrak. Coba anakku sing minggat. Yo, cewek iki. Alhamdulillah teh. Nggih, Mbak. Ini ndi? Teng anu, buk-buk niku lho kan. Tak kira sampean wis Ngerti. ngertos. Lah urung rene mulai lho, Le. Terus dolan nyandi kok. Iki piye? Tapi Mosok kesasar lah yo mae. alhamdulillah, Mbak. Anu, rodok meredan. Yo alhamdulillah. Yo sesuk-sesuk lek cetok nek jan mulai yo Le ben lali omahe. Kan aku dhewe ora ngerti wong lek pinjam Anu, Dek. kuwi. Anu, Apa? lek mulai tuh kok baju takwa. Nyapa to kowe iki? Wong tobat itu bukan dari bajunya, dari akhlaknya. Pokoknya akhlaknya udah baik lho sing apik iki ora kok pakaiane. Iki opo lho? Rasa menjang wong gang to. Kata-kata Bu. Kira. Yo jong ngono kuwi lek dikandani mbok Ede kok Dianggap mbok Ede iki pes tuwek iki goblok banget. Loh. Yo ora. Ngono. Wong apik kok aja dinilai saka bajune. Melu-melu, Weh, ngono to? Kuwi lho rumono. Tidak omong. Dijak ngomong tuwek ora ngrungokno
perbuatan nek ora ngerti darane akhlak. Ora kok pakaiane. Pakaiane rapi kadang sing akhlake bosok juga enek. Yo alhamdulillah lah anakku wis tobat yo Le. Pokoke lali omahe, lek cethuk neh jangan mulai ya Le ya. Ngono, kowe diarep-arep yang mamakmu ngono ya Le. Ya, alhamdulillah sing rukun karo bolo. Wong ora mesti lek elek, lek jahat terus yo ora mungkin. Ya alhamdulillah Gusti Allah paring hidayah dek iso tobat. Ngapa to bisa bisik iki lek dikandani? Muni orai. Ndak muni yo. Ora muni. Terus Nyene-nyene ya. weh, ya ngono to. Muni yo. Apa Le? Kerta kok Yo. kursimu ning kene kok ditolanakmu ta? Lah, Yo. iki piye iki? Ngene. Piye aku tak kok mangan kene Ya ra. Allah. Lah wong tumpek to. Takok. Cepet aja muni sabar-sabar lek Anu. Ya Ya. ada ning kene kan nek kursi juga. Ya. Heeh. Lah nyanti bodohan apa kadol kan? Ora. Lek iki kan lek yasinan kan angel lek enek kursine. Dadi ya dipindah ning sisih, lek yasinan wayah-wayah nggon iki jebar ngono le. Mosok ge anakku dodol kursi wong mulih ae burung. Hasilnya kapan? Mosok kowe harus ero wong kowe iki yo ponakanku lho yo ora tau nyang. Lah, ponakan ki yo budi Ah, kowe ora tau diani, kowe lek enek. Bu, nganti lamu ngono, lamu dolan. Lah nyapa kowe? Nyapa? Nyapa lho? Piye to takon iki ini kok Ngujang Apa jaluk suguhan ngono ta kowe? enak. Mbok Alah wong sing tak takoni kowe sing jawab kowe. Apa lho kowe iki? Iki lho tak takoni iki. minggu Mas. Lah kowe iki yo mesti gelem ae kan ngono mbek iki. Nggih pon. Piye lek jaluk suguhan to? Ya umume wong budaya. Apa umum nih mangan budaya lho yo ora. Umume ning masjid ki. Sek. Tak golekane. Yo ayo ai. Lah iki. Apa Sik arek panganan ora. Oh, Nyambil. Kowe lek tak tadi dhisik. Nyapa to kowe iki wong mesti. Nyuwun matur mak. Yang mbok edek nyelok aja sembrono. Mbok de yo mbok de. sembah nuwun. Matur suwun Mbok De. Makasih. Ya. Mbok De Pangan. sing ayu dhewe. Ya. Kan kowe lanang-lanang, iki sing wedok aku berarti sing ayu mbok demu. Nganti Mbok De kuwi. Iya toh? Mak ya. Halah sembarang toh iki yo merah meri ngono ndak apik lho. Sakaloe disyukuri apa enake disyukuri dipangan. Nggih. Karek mangan lho iki. Bukan dhewe. Nyapa? Alhamdulillah. Enak. Lah iki putih kuwi hitam kan hitam putih apa-apa to Le. Kowe iki kok gede guyon ae. Lho, suaraku sampe tel. Astagfirullahaladzim. Lah kalau ponakan aku loro sampe ra iso padu kaya ora gelem ngungah. Ngono kok ngaku ponakan, aku jenenge mbok Ede. Repot, Bos. Repot ki mesti tau urip ki mesti repot. Wah, nek panganan moro. Lah mati yo ngrepoti. Aku ora kok cok ora moro. Kurang ngono to. Dijenenge silaturahmi yang gone mbok Ede ki ora ngenteni apa-apa. Ada waktu dilu, tak nunggu mbok Deku tak edanane ngono. Minta jadilan sapa? Wong sing jadilan nang lunga. Apa kira dikonco to? Liyane anakku ra dikonco. Loro iki Kowe cocok tenan to, Le? Gituan. Kamu siapa? Terus sampe kene piye? Lah kene piye? Aku kuwi enggak nyekel nih, Mbak. Heeh, piye? Aku kuwi kan sponsor. Arep munggah. Iya. Arep golek yo cacah ning tak dolan ngono. Iya. Bapak ning kono ki nek kenci karo ngomong sapa? Dongkak kuwi mah. Bongkar. Tapi yo omongane kuwi biasa ae ora. Omongane wis ora kasar kaya dhisik ya, Le. Heeh. Ya alhamdulillah to. Apa? Apa Mulai kumengke keadaan sehat apa keadaan ngene-ngene ngono? Mas alhamdulillah wis. Ya alhamdulillah Mas ku nek dicontoh saiki. yo ngono Le, wong elek ku ora mesti elek terus. Wong apik ya belum tentu apik terus. Menungso ki ada perubahan. Bener bocah ini. Nyapa lho iki lek apa aja bisik-bisik ngono to? Genterang. Air bening berasal dari awan yang hitam. Mosok. Nah kata-katamu kuwi. Iya, Mas. Sik aku teko urung. Maaf ibu dia. Menenge to. Nggih. Iya, Karo mbok iki to. Rambute kok nang dongklak ki mang piye? Ini lho Mbak De. Aku kan kosong. Ya. Ya satu lah data lur iki. Kok kaduan iki koyo jumpak karo kenci nyambut. Mosok tak parani ke iso rene. Cek aku. Oh, dolane karo cah kuwi ki Karo karo kali kenci. Lah rene iki ilang wong mlayu. Tak pangan. Ora, sampe urung sampe nakoni. Heeh.
Kowe rong teko omah ora ngono. Dereng. Lha apa stilu sepintas ngono to le cethukmu kok iso ora takok-takokan. Kayaknya bilang tahun ora mulai. Suwi le 2 tahun luwe. Bahaya baca bagai. Curang babayu le ya tenanan kuwi. Berarti paling yo iki kira yo jajan. Iya. Plus Omong piye omong. Ora. Ning kono iki belajar agama. Yo alhamdulillah. Lah aku ora mengharap duit. Harapanku ki wong tuwek muga-muga anakku ki mulai iso tobat. Allah memberi contoh, memberi piye yo carane pokoknya diberi hidayah terus anakku ki iso tobat sak teruse iso berbuat baik karena tuntunane Allah. Jadi ngono le. Soal duit itu udah dibayarkan, kebaikan aja sing dibayarne, ya toh? Nggih. Ya untungnya iki kok ngene ya lek kok iso mulai. Tapi sayange kok kowe rate kok jak mulai nang omahku. Banyak cetok cuwe, kowe wis teko omahku urung ngono to, Le. Lah iki yo kadang rada adoh Mbah. Lah iya lho, kowe lho ro kanca rada adoh. Kita seminggat ora tau mulai mesti kok rezeki to, Le. Wis tak parani, Mbah. Terus bocah ki plas ngono. Lah pripun? Lah tak Tinggal ngomong parani. marah aku lho iki. Heeh. Delok wis ora enek. Karo kowe ngomong apa? Yo wis ngomong. Ya tak ngomongi lek iki anu apa dongak iki balik iso ngomongan ngono. Parane wis enek kuncine karo dongak. Kok tinggal mulai lek ngono. Mosok? Ya adalah. Yo aja ngono to lek ngomong kok mesti to kowe pitan. Bikin marah mbok mude ae. Kowe iki ora paham lho teng mbok mude iki jahat lah ngomong kok becek terus. Le. Mestine iki kowe iki lek cetuk ya. Nggih. Ngono ki dapat ceteki kok tekoni. Mau kan mancine iki badhe kula puru. Sik. Iki ngapuntene sedaya kelepatan kula. Iki ngomong Ngene. Aku sing ngomong iki ora mudeng ora cetok. Akhirnya aja omong akan balik dhisik. Ora jangan piye to lho tekoni. Yo wis ora mudeng muli-muli ora apa-apa. Golek sing mudeng-mudeng ae. Piye kita yo? Ya. Ayo. Gak, nakal no. hati-hati lho ya. Ya le, jenengan yo. Apa lagi? Hei, Ra kok jauh. Ora. Nyampu kowe. Alah. sik le gampang. Jadi kowe mang ora sampai omongan. Put nivalke mancine karo badhe muruki kalian Iya. Iki rambut karo kancamu. Iya. Kok saking pundi? Bayi, rumah saku angger yang kene mbok dia pangkat diuntal ae. Jadi tidak mopot. Aku aja ora pernah wis tahun. Ke menungso angger dinyanyi pangkat diuntal. Senyanyi. Alah. Iki diluk menawa iso turu. Kene ritak. Nek ula ora ya. Tinggal ngomongan sendiri, wis didelok wis ilang. Wis ben yo le muga-muga sesuk sampai nek dolan ketemu neh. Amin. Sesuk nek ketemu neh jalan rene ya le. Nggih. Yo ayo to, mamamu ben to ben iki tok nae lho iki. Iki lho ngomong karo aku, tak tekoni sarono. Maksudku ngene lho, sesuk lek ketemu karo anakku neh, Nggih. jangan mulai. Nggih. Ayo to, jangan mulai apa kira apa darane ngono. Nggih. Yo, Nggih. janji lho. Janji lho. Tenang deh ya. Nggih saestu. Yo, iki tak omongi janji. Le kowe. Le, Nggih. tak jak omong iki kowe. Apa sing mbok urusi kuwi? Nih kita Pak. Lek dijak omongi lho ngono raine sing ngomong iki. Nggih. Kowe lek cetuk sesuk kan kowe mesti dolan. Nggih. Sing cetuk iki apa iki lek sing cetuk iki wis tak omongi tak kon ngejak mulai. Lek sing cetuk awakmu yo jangan mulai yo. Mamamu kangen tenan. Oke. Ngono yo. Oke, Mbak. Janji ya. Iya. Ya. Wis mbok De, wis ngene wis bencok bencok. Tidak. Wis ninggalne arek-arek ini. Alah jeneng iki wis ngono ki lho, kasare ngono kuwi. Lah dikek dhuwit ngono ora kasar. Yo sing penting paling aja lali le ya kabeh ae. Ya aku sepiro kae keruputan karo Caca, njaluk ngapura, aku ora iso ngalus karo sampean yo. Nggih. Ya wes, heeh. Nggih matur suwun. Iya ya, heeh. Monggo, Mbak. Ya. Monggo. Anu, Bude. Ya. Monggo, Bude. Ya. Aja lali salah.
Assalamualaikum. Bener lho. Mau pambune lho ketok. Yo, Kesel takon yo. teng. Allah. Kene yo. Aja kamu plase karo daun ngono lho. Lah kowe iki koclong to. Lah piye lho? Baterai lekah klipo kok getak. Ning ngendi-ngendi turu kok. Ngono ku lho, Bu. Lah tak kira kowe emang nangis. Nangis dasmu lho. Lah, Reget ora? Ora. titik. Ya reget jane. Ya Allah. Kowe iki golek engkon yo. Sip ngono. Lah apa piye? Yaman. Yo alah kowe emang kok rada ngelu ngono nang utek ketok. Aku ngantuk. Aku angger yang me gede kok bangga kudu adu ental ae. Sedene aku mengke ngene ngono terus lihat. Ki terus jeblak ngono. Kok getak raimu-raimu lho. Lah. Wajine meneng yo. Meneng padahal. Berarti celuki alon teng ngono tok. Aku ora menyeluhi. Wedhus apa piye? Iya wedhus kan wedhus. Lah kek timbang niki hari nyandi ngono. Nyapa niki? Nanti lho. Golek penggawean. Wis ae. Oleh gaya renek duit gak. Angkat. Ini ngono metu ya. Lah anakku lho mulai kok didol ngono. Kok kursine kabel, tak sisine ya. Heeh.